Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'in ala umri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Selamat pagi anak-anakku semuanya. Bagaimana kabarnya? Sehat kan? Ya, teman-teman masih sehat ya. Hari ini berjumpa dengan Pak Samsul kembali ya, dengan materi bahasa Jawa ya. Nanti kita akan mengulas putar Pandawa ya. Teman-teman bisa nanti mengikuti materi apa yang disampaikan oleh Pak Samsul. Saiki kita sinau bab Pandawa. Pandawa 5. Pandawa iku cacahe ana 5, yaiku angka 1 Puntadewa kang uga diarani Yudhistira. Angka 2 Werkudara utawa Bima. Angka 3 Arjuna kang uga diarani Janaka. Angka 4 Nakula. Angka 5 Sadewa. Nakula lan Sadewa iku putra kembar. Pandawa iku putrane Prabu Pandudewanata kang sisihan karo Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Pandawa itu putranya Prabu Pandudewanata yang beristrikan Dewi Kunti dan Dewi Madrim. Prabu Pandu sisihan karo Dewi Kunti peputra 3. Prabu Pandu beristrikan dengan Dewi Kunti berputra 3, yaitu Puntadewa, Werkudara lan Janaka, yaitu Puntadewa, Werkudara dan Janaka. Nakula lan Sadewa putrane Prabu Pandu sisihan karo Dewi Madrim. Nakula lan Sadewa putranya Prabu Pandu dengan istri Dewi Madrim. Ananging putra cacah 5 diguwawentah dening Dewi Kunti. Tetapi putra 5 anak dibesarkan dan dirawat oleh Dewi Kunti. Dewi Kunti anggone momong bocah 5, sanajan sing loro dudu putrane dhewe ora dibeda-bedakake. Dewi Kunti saat merawat 5 anak, meskipun yang 2 bukan putranya sendiri, tidak dibeda-bedakan. Mula ora mokal yen Pandawa iku rukun banget. Maka tidak heran jika Pandawa itu sangat rukun. Paribasane di Ciwit 1 bocah 5 padha ngrasakake larane. Seumpama di Cubit 1 anak 5 semua merasakan sakitnya. Pandawa 5 duwe satru bebuyutan, yaiku Duryudana saadik-adine kang cacah 100 kang diarani Kurawa. Pandawa 5 punya musuh bebuyutan, yaitu Duryudana dan adik-adiknya yang berjumlah 100 yang disebut Kurawa. Ana ing perang Baratayuda, yaiku perangi Kurawa lan Pandhawa, sing unggul yudane Pandhawa 5.
Di perang Baratayuda, yaitu perang Kurawa melawan Pandawa, yang berhasil menang adalah Pandawa 5. Negesi tembung-tembung angel kang ana ing srita wayang Pandhawa 5. Bocah-bocah, ayo nirokake carane Bu Guru maca tembung ing wacan, tembung lumrah, tembung ngoko, lan tembung krama. Putra, anak, putra, tegese anak, artinya anak. Cacah, cacahipun, artinya jumlah. Sisihan, bojo, garwa, artinya istri. Digulawentah, diopeni, digulawentah, dipun rumat, artinya dirawat. Mokal, artinya heran atau aneh. Rukun, guyub, artinya rukun. Satru, mungsuh, artinya musuh. Unggul, artinya berhasil memenangkan atau menjuarai. Yudo, perang, yudo, artinya perang. Momong, dipun rumat, artinya diasuh. Saiki tugase kanca-kanca. 1. Kanca-kanca bisa buka bukune kaca 4 lan bisa ditulis ana ing kolom sing wis ana. Ping pindhone kanca-kanca iso nyritakno sapa Pandhawa iku gawe video lan kirimno menyang Pak Guru ya kanca-kanca. Matur suwun.